luang landak ya akhirnya diujurno ngalor sirai nek tong wong Jawa mriki kan dijurno sirai nok lor mungkin diparingi gelu diganjeli kersane ijeh iso madhep kiblat kan ngeten pertanggungjawaban itu lah mulai wekase beliau musannaf sangga iku sira bisa kekancan karo kanca kang bakal bareng-bareng mlebu kuburan lan sira ayem karo kanca iku ya iku ngamal soale umpamane kancane sampean sing ngancani sampean tok kuburan niku dengan status gali ya sampean yang ngerono berundungan peringatan G30 SPKI makanya sampean diberondong angger tau dan sampean tok kiriman nggih kiriman peringatan sing niku lho sing tentang kesadisan dan seterusnya mulane nek kula jenengan ngeten iki kudu duwe amalan-amalan sing khusus sing iso kanggo unduh-unduhan besok tenggene akhirat sampean nek wiling wong ku nek ra diwirit kaya ket apa jan ketur wong ku nek diwirit kaya ketek ketur sauni-uni macam sampean kudu diwirit nggih kudu diwirit sehingga niku lho mungkin iso nggo kekancan nalika nek nggone kuburan ya tentang perkara sing ngancani nang kuburan sing paling majno sing paling enak ya bacaan Quran luane sampean nalika ora iso maca Quran merugi sampean nggih rugi fal akilu monggo utawi wong kang duweni akal maniku wong akola kang ngerti kang mikir sapa mananillahi saking Allah awamirahu ing biro-biro perintah Allah wa nawahiyahu lan biro-biro cegane Gusti Allah mulane tumrape wong sing sempurna akale kategori orang yang sempurna akale wong sing ra geblek nggih wong sing sempurna akale yaiku wong sing ngerti perintah-perintah Allah lan larangan-larangane Allah wong kok gak ngerti perintah Gusti Allah ora ngerti larang-larangane Gusti Allah ketok nek wong geblek naware kurang nggih lah bukti wong kuwi ora ngerti larangane Gusti Allah nek ana larangan diterak nggih mulane niki tetep kula singgung kakeh wong sing mati ngaget roh mati eling jantungane wingi Allah napa barik lana firu jabah apa wah jase amin muga-muga kita kabeh ora do mati ngaget ora do mati ngaget soalnya nek tenggine keterangan sana ya tenggine napa risalah orang salah salah satu penyebab wong niku akhirnya mati ngaget niku krana ngistiqomai maksiat siji maksiat sing gak gelem tobat ngono hati-hati wong kok ndi maksiat ora gelem nobati hati-hati contone napa nek ana padang-padang melu rame kaya sulung rupane gelar apa jan gelar dadu gelar kopi ngaten niku yo najan nomok nggih tembone ana wong duwe gawe hati-hati nggih indikasine sampeyan iso mati ngaget nggih contohnya sitian ayo di sitian bar kaya wamane
kaya 200.000 gusitian 20.000-an ya jan. Repot nih. Nggih. Niku sing kudu dihindari. Misal kau utawi contonira kal juli iku kaya apa ya? Kal juli kaya digaya isu kang urip apa juel firausi ing dalem teletong waladirat tilantai wa idza qurriba kalane den parekake ilahi marang jual apa alwardu kembang mawar mata mongko mati apa jual min raihati krana gandane kembang mawar. Faminan nasi mongko iku setengah saking manungsa man utawi wong wa kang utawi man juliul himmati iku bangsa bedigal sejo gatine. Farasyu terbangsa laron. Farasyul akli terbangsa laron akale. Fainal farosa mongko studi laron laya zalu iku ora gingsir apa faros yarmi iku nibrake nafsahu ing awake faros sinaring dalam genih kata tuhrikohu hingga ngobong apa narhu ing laron pakadane kamangka kale kaya mengkono faros antau tawi sira tarmi kunibake sira nafsaka ing awanira finaril maksiati ing dalem geninge maksiat amdan kale jarak sira iku emre kaya bedigal kang urip ana ing tletongan lantai ngerti jan digarti lenjong jadi wong jadi yang ditempeli kembang mawar bedigal iku mati krono mampu gandane kembang mawar. Nuli sebagian manusia iku ana kang himai yes jogatine kekarepane kaya bedigal lan akale kaya laron. Krono laron iku tansah nibake awake ana ing geni lampu geni utawa lampu sehingga awake kok obong semono uga sira ku nyemplungno awak nira dhewe ing geni maksiat kanthi sengaja. Nggih, kan sadar betul. Bahkan kadang-kadang ala kecangkeman kaya bener-bener dhewe kan nggih. Mulane bentuk ngoten gak usah nyangkem-nyangkemno. Bentuk ngoten gak usah nyangkem-nyangkemno, tenang mawon. Nggih ngapuntene, monggo jenengan cerita kula tak krungokno ning kula sak wekdal iki dereng tertarik ngoten bar mun. Nggih. Utawa abang-abang lambe nggih ngapunten kula njenengan dongake mawon. Mangke mugi-mugi kula kantuk pituduh saged pikantuk taufik pitulung saking Gusti Allah saged nglampahi napa ingkang jenengan critake najan niku mung abang-abang lambe. Soale wong niku sing disenengi nek sing nek sing lambene abang, ya jan. Oh, ada urai lho. Estu sampean tak ceritani, jenenge abang-abang lambe. Sampean sering nggih do melu resepsinan. Teng resepsinan niku ana seremonial nggih, acara niku lho panggih manten. Sak teruse, yo ana sing digawe seolah-olah itu napa nggih gerake raja betul karena hari peh raja sehari. Ada oh ditowo sing sedemikian rupa sehingga nggih niku mau seremonial tok hakikine nggih pun angka tuka wazawaj tuka mahtu bataka Sarinah binta Sarjo pun rampung nggih engko terus akhirnya dikirim nang gone kamar nganten pun anggere ngoten nggih pun ra usah sedaya kaya kehirangan saking rombongan kula terutami
iya nganten lanang mugi-mugi saged jenengan sepuro saged jenengan tuntuni mangke jenengan kula wentah kanthi sayes ngono iku pe abang-abang lambe ngono nek sengko nek ora ana acara ngono ya diwae diwada padahal sing mesti nggih dirampung niku nalika angkat tukak kula tampi nikahipun Dek Sariem binti Sarijan mawon niku pun dadi sehingga nalika wong niku akhire mun kula tampi dengan hal itu otomatis memanggul tanggung jawab seorang ayah sing asale tanggung jawab niku disampirna teng ngene pundhake Pak sehingga akhirnya malah dadi tanggung jawab mandu tapi gini ku roto-roto nek anak karo mantu niku isane niku ngrepoti wong tuwa ya kan piye wong anak niku ora kok dimong dhewe ya dimong bae ya Kang Diki ya pengalaman Kang Diki tapi iki pancen ngoten niku bengi jagat nggih ngoten niku lah sampean ono anak-anak dhewe dipen wis bosrono ala ya bar sampean hidup pijen sampean duwe ngoten niku niku dalam rangka penerapan amal sehingga wong niku bakal nalika mati duwe kanca sing nyenengno krana napa amaliae dilakoni kanthi bener lah bener ngakoni amal niku nek dinyel muni kudune ngilmune sampean nganggring kelakoni ana ngilmune bahkan ana meneh nek nglakoni sesuatu amaliah itu harus ada sanatnya kondi mangto untuk kukungane bagugel gak payu tak kadane lah niku kok dienggo niku nggih referensi sampean kudu entuk nalika niku wau iya jendungam Allahumma barik li fil mauti wa bima badal mauti iku kudu ana urut-urutane kondi kemangkon tok niku betul jenenge sana kados wau napa tahlil riyin kan tahlil sing istilahnya cara awak dhewe tahlil jemuah paling krono tahlil iki biasa dijalankan malam Jumat paling sampean ora kok anggere terus anut mboten saged sampean ngoten niku kudu ana urut-urutane kok ngendi sampean tuh ngoten carane soalnya ada napa nggih bacaan khusus kecuali secara umum tahlil umum ekulu terus muawwidzaten Fatihah awal apa Baqarah ini kan mun lumrah tapi di situ tegese tahlil Jumat Pahing itu ada rentetan yang harus dijalani mulane rangkaian itu akan menjadi sebuah perilaku bagus ketika amal sing iso ngancani wong nek nggone kuburan wau leh nglakoni kanthi dinyel muni nek dinyel muni tur ditepi ajeg jejeg mulane dadine wong sing takwa ngoten urut jadi nek ngamal iku dinyel muni kanthi ajeg ben dadi wong sing takwa wilangan najan awak dhewe niku janjane niku nek cara diwilang wong sing mutakin iku dereng lolos ning wilangan dadi wong mutakin iku ya wis kelebu krana nalika nglakoni tahlil wis dinyelmoni miturut kesanatan yang ada dan dijalani rutin selama malam Jumat atau hari Jumat Pahing najane selapan dina pisan sayange sarjana arang-arang teko Walau aradta asyira ilallahi ta'ala syadata wa alam bisawab al-Fatihah.